Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, kula nuwun. Para alim ulama, para rama kiai ingkang tansah dados panuntune kawula dasih ingkang dahat kinabakten. Para sesepuh, bani sesepuh ingkang kono ing pamawas nedha ing pitutur ingkang dahat kinabakten. Para pengembating praja ingkang tenang minangka pandaming kawula dasih ingkang dahat sinudaksana. Para rawuh kakung Sumarwana putri Preda tuwin taruna ingkang satuhu dahat kinurmatan langkung rumiyin kula ngedhawaken raos syukur wonten rasa dalem Allah Subhanahu wa taala karna sing pilasa miwah barokahipun ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Sangga wonten wekdal manika kula panjenengan saged makempal wonten papan manika kanthi pinaringan kawilujengan tuwin karabarijan boten manggih alangan setunggal menapa. Pramila saking manika kula ikraraken kanthi maos kalimah tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Keparengan kula cuman bakal ngadeg sowan wonten ing rasa panjenengan sami awit ngemban jejibahan dawuh saking panjenenganipun Bapak Prasetyo ingkang hamangkung karsa. Kepareng kula jejer minangka panata adicara wonten ing adicara daping kang putra kenasih nun inggih kang asin silih kang sang kusumaning ayu diah puspital haruming tias ingkang arsa kedhawuhaken kaliya putra bagus kang asin silih sang kusumaning bagus arga putra dewa putra saking panjenenganipun Bapa Puja Santika ingkang mijil saking tlatah Kertasura Hadiningrat. Para rawuh kakung saha putri ingkang dahat kanurmatan samungga adicara siang punika kita bikak kanthi waosan basmalah sasarengan bismillahirrahmanirrahim. Tumapaking adicara salajengipun sawan ayat suci Al-Qur'an dumateng ingkang kajaba kula sumangaken waosan ayat suci Al-Qur'an. Mekaten ngumandanging dawuh-dawuh sawung saking Gusti ingkang mubeng dumadi ingkang kaserat wonten ing kitab suci Al-Qur'an. Mugi sageda anambahi iman lan ta'awuh kita dumateng Gusti ingkang Maha Wikat. Salajengipun ngaji adicara madya atur pembagyaharja dumateng Bapak Arjo Waskita ingkang minangka sesulih ingkang saking ingkang hamangku kanthi sasana pengandikan kula aturaken. Tatas tipis prantasi tan ana kang kecacet sedaya dawuh pengandikanipun sulih pengandikan saking Bapak Prasetyo kang hamangkung Gusti nun inggih Bapak Arjo Waskita. Kula namung saged derekake sugeng langgih mulih kanthi supa pakar mardikaning manah. Tumapa adicara salajengipun nun inggih atur pasrahe sang pinangaten kakung dumateng Bapak Wisnu Tinulat ingkang minangka
selusih saking kagem pesan nun inggih Bapak Tiga Sentika Sakula Wangsa balasan para pengumyongi pinungaten saking pelatah Kertasura Hadiningrat sesuna penandikan kula aturaken atur pasrah atur panati adicara kirot tenan rendan lan lerem adicara kirap kesastrian paripurna kirake Sri penganten keparengan kula ngaturi para ingkang mangke kula sebat asmanipun keparengan jumeneng jajar kaliyan Sri penganten badhe pepundhut foto saserengan pinanganten sekali adicara foto jejak sampun dimungi purnaning adicara kangge sunggone lampah Sri Atmaja kalih anggenira anjur ing Sumandre ning bebayan murid pikantuk berkah rahmat saha hidayah pun Gusti kang mudeng jagat keparingi konjuk dumateng rono Kyai Muhammad Aziz ngrasani penjurunging donga rasana pengandikan kula aturaken adicara. Mugi kanthi panjenengan donga kalawu saged ugi sumrambah dumateng kita sedaya saengga tansah penaringan pengayomaning Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga sapiripunaning paharagyan puniki mangka kula dalah panjenengan sami tansah ginanjar wilujeng bakas waras pun boten kirang sawiji punapa. Amin. Lan sumangga adicara manika kita pangkasi sasenengan kanthi munjukaken raos puji syukur dumateng rasa Gusti kang mudeng dumadi kanthi atur hamdalah saserengan alhamdulillah. Wasana saking kula minangka wanatacara menawi wonten kirang tapsila kirang nuju prana kula tansah ndayong duka sahasih. Lumunturing sumata tumandra pengaksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.